Aja mandeng kopi diserpai. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kula nuwun. Awit luminduning putih astawa saking Gusti ingkang Maha Agung. Hamba bardaya kamari bawa ingkang tansah tumedalan tumantuk kajiwa kasalira dumateng panjenengan sedaya dalasan kula sumrambah sagung keluarga Waradin Lulus Raharjo ingkang tuhu kinabekten sesepuh miang bini sepuh ingkang dahat kinurmatan para alim ulama mliginipun Bapak Kiai Ibu Hajah ingkang satuhu luhur ing budi para pangemban pangebating praja satriyaning nagari mliniginipun Bapak Kadus Muthalib ingkang satuhu kinurmatan langkung-langkung dumateng keluarga agung Bapak Sutardi sakeluarga ingkang satuhu bagya lan mulya dumateng para pamirsa kakung miwah putri ingkang sinagata ing pakurmatan kalang rumiyin sumangga hadiripun sumindhi dumateng Gusti ingkang rubing dumedi nenggih Allah Subhanahu wa taala awit paringipun kegiatan saha kawilujengan satemah kula lan panjenengan sedaya saged kempal manunggal ing pahargyan menika kanthi manggih kawilujengan. Sholawat dalah salam lino berno dumateng Priagung panuntun panutaning umat punjering kiblat mustikaning jagat nuninggih Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang karantu syafaatipun wiwit donya dumugi alam kelanggengan. Salajengipun tuhu linepato ing deduka tenibihna saking salurwining sesendu miang panyendu mugi keparang kula hamurwakani titilaksitaning adicara nenggih tasyakuran keluarga Bapak Sutardi ingkang dedalem ing Purwoselintang Desa Pucung Kerep alhamdulillah kanthi manggih kawilujengan ing adicara ingkang sepisan nenggih pambuka ingkang urut kalih nenggih atur pangandikan dening Bapak Kadus minangka talangatur saking keluarga agung Bapak Sutardi nduka paticara ingkang sepisan nenggih pambuka monggo sesarengan kula dherekaken tumungkuling bantala kanthi nyuwun dumateng Gusti ingkang rubing dumedi nggih Allah Subhanahu wa taala mugi-mugi ing adicara punika kalampahan kanthi gangsar boten manggih pambengan sakara-kara kanthi waosan basmalah sesarengan bismillahirrahmanirrahim mugi-mugi adicara ing dalu punika saged kalampahan kanthi gangsar nduka adicara ingkang salajengipun nenggih paringipun pangandikan saking Bapak Kadus minangka talangatur saking keluarga agung Bapak Sutardi wedal kula aturaken sumangga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah ajmain amma ba'du. Ingkang kinurmatan sepuh bini sepuh dalaji sepuh Dusun Selintang kang kawula hormati lan sedaya tamu undangan alhos khusus dumateng panjenenganipun Bapak Sutardi ingkang kawula hormati ugi lan sedaya ingkang rawuh wonten adicara dalu punika ingkang kawula hormati ugi wonten supe dumateng grup
kesenian tari topeng krida remaja saking dusun Pager Keji, Desa Purwosari. Pimpinanipun sinten? Pimpinanipun Bapak Sutarjo ingkang kawula hormati ugi lan kawula tenggo-tenggo penampilanipun sepindah semoga kula panjenengan sami ngunjukaken raos syukur ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala kanthi ucapan bikaulina alhamdulillahirabbil alamin. Dalu punika kula panjenengan sami saged nderek hormat wonten adicara tasyakuran Bapak Sutardi menika kanthi boten manggihi alangan satunggal punapa amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Ingkang angka kalih selawat saha salamipun Allah boten kasupi kaunjuk aturaken dumateng panutan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi ingkang kula panjenengan sami antu-antu syafaatipun fiddin wa dunya hatal akhirah. Mugi-mugi kula panjenengan sami nggadahi hak Nabi syafaatul utmah fi yaumil qiyamah amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, ingkang sepindah kawula minangka dados talangipun atur saking Bapak Sutardi ingkang sepindah ngaturaken gungi panuwun rawuh panjenengan sedaya wonten dalu punika. Ananging rawuh panjenengan sedaya saestu boten saged kawula cawisi kanthi papan pelenggahan ingkang sukica tempate ala kadaripun. Mugi-mugi mboten ngawurangi rasa hormatipun saking panjenengan sedaya ingkang rawuh wonten mriki. Kasalajengipun nyuwun gungi matur nuwun dumateng kesenian tari topeng krida remaja saking dusun Pager Keji Desa Purwosari ugi ingkang sampun kersa ngisi wekdal dalu punika. Mugi-mugi mungkin awetipun melai dumugi akhir dipun paringi kelancaran sedanipun saged menghibur penonton ingkang sami rawuh wonten dalu punika. Ingkang salajengipun derek dedonga alhamdulillah Bapak Sutardi menika sampun ngitanaken cucune. Mugi-mugi putra ingkang cucu ingkang dipun hitani dipun paringi dipun dadosaken putra ingkang sholih, dadosaken putra ingkang berbakti kepada kedua orang tua beserta berguna bagi nusa bangsa dan masyarakat semuanya. Ngoten niku nggih. Ingkang salajengipun kawula nderek ngelingaken dumateng sedaya warga masyarakat. Iki mbok pilih panjenengan mungkin anggenipun tindak nonton mbok pilih panjenengan teng griya kosong kompore dereng dipateni napa lawangi dereng dipun kunci monggo dieling-eling melih supados sedayanipun aman. Ngoten niku nggih. Ugi kagem sedaya penonton menika kasuwun kula pitados panjenengan sedaya saged menjaga kondusivitas wonten adicara dalu punika. Keranten ingkang saged kawula aturaken boten senapa sae kawula matur kathah-kathah pun sami gemeter niki kadosipun cepet milai mawon saking kawula minangka dados talangipun atur saking keluarga Bapak Sutardi kathah kegirangan saha kelepanipun nyuwun agunge pangapunten kawula akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iki tetes Tundrawaca pangandikan saking Bapak Kadus. Salajengipun sumangga kula dherekaken pentas seni tari topeng saking krida remaja sugeng hamresani babaring kaprigelan tari topeng saking Desa Purwosari. Sumangga.
sendena sendone pratangga bebarengan sore-sore kinayaan rojak nongko rojake para sarjana sana rintang besus saya katara sore-sore inayakan Tung
bajingane rojak nongko rojake para sarjana aja kaya timben lestari wedotya ya maha aja kaya timben lestari wedotya Yondo bagus putra rasi kumbayana panganan Gusti kabro tango tama ya maha panganan Gusti kabro tango tama Sabana sabro yang dakana manungsa urip ning alam dunya serate lan sabanare kula kudu eling lan waspada Tenur kuno ya kolon pajar patemen arama Kaki ngaren wong bagus kesi tekane Mardo ardene rasuk usono ya mas